Iki wis memasuki tengah tahun iki. Malang iki adem-ademe. Dan lek wadem koyo niki, tondo-tondo niki enek mahasiswa baru mlebu Malang. Saiki kan wis endemi kan, corona wis ra enek, dadi mahasiswa iki mlebu meneh nang Malang. Wah, iku lek pas ospek kan ngerti ospek yo, sing di Senen-Senen iki lho. Padahal Selasa ya kan, gak Senen kan. Semurane. Kuyonan bapak-bapak iki. Iki enak mahasiswa lek ospek iku aduse kudu jam 4. Bayangno lek dia berasal teko daerah sing panas. Neng Malang adus jam 4 kan jelas kademen to. Tak kei tips ben lek adus isuk neng Malang gak kademen. Nek pas adus nggayo jaket. Karo obong-obong ya. Ora kademen wis aman ya. Diajar ibu kos paling awan ya. Ospek, kamu ngerti gak sih kepanjangannya ospek iku apa? Ospek iku orientasi studi dan pengenalan kampus. Nah, di kampus kumbien, Universitas Brawijaya, ospek itu jenenge PK2, pengenalan kehidupan kampus, untung disingkat, PK2. Lek gak disingkat, jenenge PKK. PKK lho. Mas-masnya wis gagah, gundul, nggih seragam putih-putih, siap budal, ditakoni ibu kos, mau kemana mas? PKK. Kegiatannya masak-memasak, menjahit, menyusui bayi. Ayo, gaji dosa sangar ngene iki.